manus maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat drahon kowe parat Ponokawan Bagong ngopo lho ora basa karo aku padakan aku saiki bareng derek Prabu Parikesit ki pangkatku mundhak ce kan basa karo diapuranmu ra sudi lho sajak ora nrimake kelan apa sing wis tak omongke ora nrimake kelan nggonku nyenyamah marang asmane Semar Badranaya pancen ra trima blok suta blak utang terus terang arep ngopo kowe su lho ngawur lho jenengmu sapa Antisura kon ngundang apa nek ora su masa kan ngundang ra wong jenengmu Dupawira Antisura Bagong ngono malan saiki padha lanange wae kowe ngece karo wong tuaku lah menungso ora tatanan mlewat ucap kowe regem jimat kowe wani ndelok Resi Abang ora sakok kan paribasa nganggepe Bagong Wedyara kowe ngono apa piye ayo muni saiki wong tua mungsuh wong tua anak mungsuh anak Niwang Agung mugi ngayomana marang praja negari ya Wastina saisinipun ora mengkoto dhisik Kakang Patih Dwara ayo ndadekake kaget pekenira si Kakang Patih Dwara wondene sira ingsun wiji wonten ngajengan manira Kakang Patih Dwara kawula ana ninggi Dewaji sesembahan kula pengayoman kula nrimadya padha pratenggelan sinuwun Prabu Parikesit padukami jumateng wiswanipun ingkang ngabdi kepatihan sinuwun rikala kula taksih lenggal wonten sak njawining pasewakan ing Jawi sangat kuwatosing manah Pindaran Salombok pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng kula caket wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun kawula ana ninggi iya Kakang Patih kadiparan anggon sira ingsun wiji minangka dadi badal wakil ingsun ndak percaya mulata kang saka kuwi tata rakiting kaprajan ya Wastina marata diagit aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti keng karempin Kakang Patih Dwara non kawula ana ninggi menawi pandukandangu bab tata rakiting kaprajan negari ing Astina Sangya para kawula samya sayeksa kabdi manunggal tetunggalan dados tunggal saestu damel guyub rukun ayem tata titilan tentrem gemari pakarta tata raharja wonten negari ing Astina mendhakipun dumateng Sangya Prabdi Praja inggih boten kendhat anggenya tansah gladhen lah kridhaning kaperang sinuwun sawanci-wanci praja paduka katembok arang muga tartentu mboten badhe anggepok kunca paduka Sang Nata sinuwun Prabu Paripurnama ingkang abdi kepatan temu kasawarna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggi ya Kakang Patih gawe bombong diasing sun teka jangkep kang dadi aturira ora liwat pakaran ingkang utama wae tindakna selawase urip kawula ana ninggi menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala nanging dereng lan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Sang Nata sinuwun Prabu Parikesit sinuwun iya dosa apa ingkang bakal tak sandang teka aku wani nampa sembah kadang werda nanging ewa semono Patih jeneng sira ingkang minangka dadi rangka nata negara ya Wastina sembahmu tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogat nggonmu lungguh kawula ana ninggi sampun boten kirang prayogi sinuwun ora mengkoto dhisik Siwa Semar Siwa Nayantaka Siwa Badranaya anggon Siwa Lenggah ana ing Prajanegara Ngastina Pambagya Raharja tampanana Siwa Semar ambel gagak saduli tomel sinuwun Prabu Parikesit miji kelawan sowanipun ingkang abdipun Semar Badranaya wilujeng sowan kula ming sak kula kok diparingi Pambagya Raharja sinuwun wilujeng kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogatna nggon ngersani Siwa Semar lungguh ana ing Prajanegara ing Astina nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun Ponokawan Bagong
Padha kanthi Raharja sak praptamu Panakawan Bagong. Pak, lakon apa to ki? Lakon apa piye to? Ayo lakon biasa. Oh wayange kok aku ora sing kenal. Iki wis jamane para putu-putu Pandhawa. Oh ngono. Ayo. Heeh. Nggih, sinuwun Prabu Parikesit. Miji kawan sowanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong wilujeng sowan kula. Nggih, bekti kula konjuk sinuwun. Iya tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nana nggih sampun sanget anggen kawula pundhang Arya Jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Nun mangke yang penemban Curigananta, yang penembaning Cemara Sewu, yang Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Eyang ingkang wayah ngaturaken pambagya Raharja mugi kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Eyang Curigananta ing Cemara Sewu, Eyang Balarama. Astungara sidam sikaring bawana langgeng. Kula Putu Prabu Parikesit, Putu Prabu Paripurnama miji kelawan sowanipun yang ing Praja Negara Ngastina pambagya Raharja wis tak tampa gawe bombong atine wong tuwa nggih. Ora liwat slamet sowanipun yang nggonipun yang sowan ngersane Putu Prabu Paripurnama. Ya mung pun yang ngaturake budya pangastawanipun yang bae muga kunjuka ana ngersane Putu Prabu Paripurnama. Nggih. Kula Putu Prabu Parikesit. Nokno ninggi sampun sanget anggen kawula pundi damel bombong tiasmanahipun ingkang wayah Eyang mboten langkung kaprayogekna lenggah paduka wonten Praja Negari ing Jawastina menika Kanjeng Eyang. Ya Putu Prabu Paripurnama kaya wis ora kurang prayoga pratanipun yang wektu dina samengko iku ning Praja Negara Ngastina Putu Prabu Parikesit. Nun mangke Eyang mesti kemawon damel kejot sotaning penggalih paduka Kanjeng Eyang. Teka dinten sak mangke kula wantun ambayongi rawuh paduka Kanjeng Eyang Curigananta. Sayekti kula menika nalindra ingkang tasih muda tumaruna tartemtu anggen kula mengku kebawat keprintah negari Ngastina tasih kathah kirangipun inggih awit mengeti kuthung ing nalar tuwin sing ngranging samubarangipun ingkang wayah tuwin paduka Kanjeng Eyang Curigananta ingkang minangka dados sesepuhipun ingkang wayah pun maripurnama. Pramila kula nyuwun pangapunten karana kula wantun ambayongi rawuh paduka Kanjeng Eyang ing Cemara Sewu Kanjeng Eyang Baladewa. Ya jagat pangesunggara. Putu Prabu, kula wonten maringan dawuh. Aja duweni rasa kang kaya mangkono. Jenyatane ngene. Nggonipun yang mrapta ana ing Praja Negara Ngastina iki wis dadi kewajiban pendak-pendak Putu Prabu Parikesit nganakke pasewakan agung. Inggih. Merga tok nalika semana pun yang nampa dawuh eyangmu ing Ndarawati ya Yayi Prabu Kresna. Kalamun tapa niyang ingkang dadi sesepuh ana ing Praja Negara Ngastina tegesipun yang kudu tansah ngamping-ngampingi kelawan sira kula Putu Prabu Paripurnama. Mula kang saka kuwi aja duweni rasa kang wigih ringa-ringa. Jika perkewuh Durgama Sanggara ndak jaluk ilangna ya nggih kaicalna. Merga pun yang iki ngrengkuh sira kula Putu Prabu Parikesit iki padha dene kaya aku ngrengkuh putuku dhewe. Mekaten Kanjeng Eyang. Ya. Mula gandeng pun yang wis prapta ning Kedaton Negara Yawastina ndak jaluk Putu Prabu Paripurnama Wedarna sabda pangandika. Wigatine apa wontene sira kula Putu Prabu Parikesit nganakke pasewakan kang beda lanatan sing wis malah pendak-pendak nganakke pasewakan mesti priagung sing padha lenggah. Lah kok iki kere-kere iki do tekan kene iki ngopo? Nggih nuwun sewu nggih karang panyuwunan iki dawuh penemban. Sampeyan nggih ampun pripun-pripun. Wong dawuhe Panakawan metu sore kok. Ya Pak ya. Heeh ngandani kok. Kuwi sok Baladewane kok melu-melu kaya ngono kuwi. Putu Prabu babar pisan Wedarna pun yang bakal sumegja nganglungake jangga nilingake karna mastuti sabda temu dawuh pangandikane Putu Prabu Paripurnama. Nun mangke Kanjeng Eyang Penemban estunipun anggenipun ingkang wayah ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelanadat ingkang sampun mrika kula namung badhe nyuwun dawuh tuwin pamrayoga
saking padukan Kanjeng Hyang Baladewa awit kula nampi dawuh nyangatur saking Kyai Semar Badranaya Eyang jagat pangesungkara nampa atur saka Kakang Semar Badranaya inggih wigatine apa Putu Prabu inggih pramila Kyai Semar Badranaya lenggah wonten praja negari ing Astina awit ing sakmangke ingkang wayah pun paripurnama sampun sapirembagan kalian Siwa Semar Badranaya bilih mboten dangu malih badhe kawiwitan anggenipun Kyai Semar Badranaya miwiti ambangun kayiwanganipun sangya para kawula tasih wonten praja negari ing Astina awit pangintenipun Kyai Semar Badranaya miwah ingkang wayah ugi ngraosaken piyambak kawontenan wonten praja negari Ngastina mriku sakmangke sampun risak awit rikala semanten dipun cepeng dipun lenggahi dening sawarga Kanjeng Hyang Duryudana dipun lenggahi dening eyang-eyang kula para Sata Kurawa pangraosipun negari Ngastina sampun risak awit kawontenan negari ya Wastina sakmenika sampun bubrah regi sandang pangan menika awis-awis saestu pramila kawontenan kados mekaten miturutipun sangya para kawula badhe dipun bangun dening Kyai Nayantaka inggih Siwa Semar Badranaya Eyang ya jagat pangesungkara wayah loro jagat wah Putu Prabu wonten timbalan kaget sutanipun yang bareng pun yang nampa pangandikane Putu Prabu paripurna muga kaya mangkono inggih liripun kantos pundi mangkene gegayuhane Kakang Semar Badranaya sing kaya mangkono kuwi sayekti luhur mula ora aneh sartane ora mokal yen to Kyai Semar kepengin bangun kanan praja negara Ngastina ya pengin bangun kayangane para kawula merga pancen sakurnane lan sadurunge panggedhe Bratayuda negara Ngastina ki kahanane bubrah inggih negara Ngastina kahanane bubrah sing disababake merga anane Kurawa ingkang mapan ing Madyapada Kurawa ingkang ngrusak kahanan praja negara Ngastina seksine Poneyang seksine Kakang Semar seksine Bagong lan seksine isih akeh yen to negara Ngastina kuwi ora ayem negara Ngastina ora tentrem negara Ngastina ora jenjem merga dilungguhi dening para Sata Kurawa ning mangerti yo Kurawa ki janjane nggone lungguh ana ing praja negara Ngastina kuwi janjane Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana sawarga kuwi mung nglungguhi dadi Nalendra Wakil liripun Nalendra Wakil menika tegesipun merga mangkene nalikane eyangmu ya Sang Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana purna sartane sak surute eyangmu Prabu Pandhu negara Ngastina dititipake ana ngersane eyangmu ya kuwi Sang Prabu Dastarastra ya Adipati Dastarata ana ing praja negara Ngastina ning malah kuciwane Adipati Dastarata masrahke kalungguhan Bupati Anom ana ngersane eyangmu Jaka Pitana watak wantune Kurawa kuwi dimong karo wong jahat Kurawa ingkang dimong dening wujude menungsa ingkang cangkeme tansah nyebar wisa sing jenenge Patih Sengkuni ning sakniki pun modar nika kaya lha ya dipendhem nang ndi to Pak mbuh apa dipendhem ning etan kuwi apa ya aku dhewe ya ora ro Bagong mbok menawa dadi pangane bangsaning perjineman watak wantune Kurawa ingkang dadi jahat merga dimong karo sing jenenge Patih Sengkuni rikala semana bebasane ngibarat wong ngemut gula krasa legi tumuli Yayi Prabu Duryudana moh nglepeh merga kamukten negara Ngastina iki pancen rikala semana jaman semana pancen elok dimen parikesit inggih kula kang saka kuwi Poneyang dhewe ngrasa aja kok Kakang Semar aja kok Putu Prabu Paripurnama Poneyang ing Cemara Sewu go ngrasake yen to negara Ngastina dina sakmengko iki wis rusak mula lahir lan batin Blakasuta Poneyang nayogyani sartane Poneyang nyarujuki kang dadi ancas gegayane Kakang Semar Badranaya lan mangerti Kakang Semar Badranaya iki labuhane gedhe tumrap para Pandhawa wiwit Pandhawa
isih bocah nganti Pandhawa ndungkap dewasa nganti seprene iki Kakang Semar ingkang tansah momong dadi pamong agunge para Pandhawa ngibarat sirah dienggo sikil-sikil dienggo sirah Kakang Semar ora metung dina ora metung sepira gedhe lan abot labuhane Kakang Semar bakal ditindakake ana ngersane para Pandhawa arek yo mangkono to Kakang Semar genah wiwit Pandhawa cuwilik wiwit Pandhawa dereng isa apa-apa isane ming nembe nyusu kula niki mung ngetutke kalian para eyang-eyang Pandhawa lho Gus kula nggih pun ngetutke eyang-eyang Pandhawa lho sinuwun malah kejaman Prabu Rama Wijaya ya Pak ya heeh wes luar biasa iki ponokawan lintas generasi ha iya aja dianggep mbiyak-mbiyak ya Pak ya ha iya mula kang saka kuwi pratelakna sartane pidhangetna kang dadi aturipun yang yen to ngasi iki mengko kelakon nggone Kakang Semar bangun kayangan kula Putu Prabu Titenana kanan praja negara Ngastina bakal ayem tata titi tentrem ya ayem laire ya ayem batine Putu Prabu Parikesit ya jagat pangestu ngara nun mangke Kanjeng Hyang Putu Prabu Parikesit piye dereng ngantos paripurna anggenipun ingkang wayah nampi pangandikan paduka Kanjeng Hyang ing Cemara Sewu kula nampi mraptanipun menika mboten pangling Siwa Antisura ingkang rawuh mriki kamangka kanthi kebak ing tata krami kebak ing unggah-ungguh tuwin Subasita ning atasipun kula menika sak jejer putranipun Siwa Antisura tumuli kula malah dipun sembah dening Siwa Antisura Kanjeng Hyang ya jagat pangestu wayah para jagat Putu Prabu wonten timbalan tak jaluk sing ati-ati ngelingi nalikane lakon nalikane Kakang Semar oncat saka negara Ngastina tumuli Kakang Semar mbabar werdine jati diri Antisura iki dadi wong sing tansah gawe rusuh kanan praja negara Ngastina inggih kepareng paduka mula tak jaluk sing ati-ati mbok menawa praptane Antisura kanthi tebang kebaing tata krama iki arep njaluk pangapura marang ngersani Putu Prabu Paripurna mekaten ya inggih pramila kula badhe andangu dumateng praptanipun Siwa Antisura kula aturi lenggah-enggeng prayogi Kanjeng Hyang ya Putu Prabu ya wis ora kurang prayoga nun mangke wa Siwa Antisura anggen jengandika Siwa Antisura rawuh wonten praja negari Ngastina ngaturaken pambagya raja mugya kunjuk wonten ngarsa jengandika Siwa Antisura Siwa nun amit pasang kalimantab bitir bina ngelodun tumawing tawang-tawang linepat ning tolak manu nun mangke sinuwun sampun ngantos paduka Sinuwun Prabu Parikesit basa kalian kula lho liripun kados pundi ampun liripun kados pundi kula menika namung kawula wonten praja negari Ngastina paduka menika minangka nalindra wonten praja negari Yawastina mekaten nggih ngampun mekaten mangkono mawon kok oh iya ya Siwa Antisura iya yen to Siwa ora gelem tak basani ya sing gedhe pangapuramu ya wa nggih mboten napa-napa malah kula seneng nek kula mboten dibasani niku malah kula seneng iya wa ara harja rawuh Siwa Antisura berkat pamujinipun Anggir Prabu Parikesit sowan kula manggih wilujeng widodara ing samping kula tebesake kula widodara Mendhak Ngalosirna sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk aja ngwawahi adat wa Siwa Antisura kuwi padha karo wong atuwaku teka ngaturke bekti ana ngersane anakmu dhewe lho mboten menika bektosipun kawula kalian Nalindra menika kedadipun tampi mangkono nggih ya yen mangkono tak tampa tiba padha-padha prayogakna wa sampun mboten kirang prayogi sinuwun Antisura padha kanthi raja sapratamu menika wa penemban Curigananta ya dasar kepara nyata walah dalah
Wilujeng sowan kula wa Penemban. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Yo tak tampa ora pangestuku tampan ana Antisura. Wah, kowe lunga saka negara Ngastina. Bali-bali kok tatomu saya kebak kaya ngono. Pangestunipun kula ngepang sak menika. Wonten ing lampu merah menika. Bekti kula kunjuk, tak tampa Antisura pangestuku tampan ana. Sampun sanget anggen kawula pundi? Antisura wonten timbalan. Gawe kaget praptane Siwa Antisura ning Mraja Negara Ngastina ana wigati apa? Nun mangke sinuwun. Ingkang sepisan praptanipun ingkang wa inggih ingkang abdi wonten Mraja Negari Ngastina menika kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk tak tampa tiba sepadha-padha. Wonten tungkap ingkang angka kalih. Sowan kula mriku boten dipun utus dening sinten kemawon. Nanging sowan kula mriku saking pikajengan kula piyambak. Awit sampun tinarbuka penggalipun ingkang abdi pun Antisura ing sakmangke kula kepingin nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun paduka angger inggih sinuwun Prabu parikesit. Nyuwun pangapura babakan apa wae. Lho. Napa paduka mboten kemutan kelingan babakan perkara apa? Nalikanipun lakon Semar Babar Jati Diri kula ingkang tansah damel ruwet tindakipun paduka angger Prabu parikesit. Nalikanipun badhe ngupadi wonten pundi dunungipun Kyai Semar Badranaya. Maling sakmangke kula ugi utusan Nalendra Yaksa ingkang nami pun Prabu Nirada Kawaca kaliyan ingkang sakmenika sampun seda menika rikala semanten wonten Raden Dentayandana wonten ing Glagah Tinunu. Iya, pramila kula nyuwun pangapunten awit lakon ingkang sampun kawuri kula damel risake kawontenan wonten Praja Negari Ngastina. Menawi sekendinipun kula dipun maringi pangapura kula ngaturaken pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Wondene paduka sinuhun Prabu parikesit sampun kersa nampi taksih kersa nampi praptanipun ingkang abdi anggen kula kepengin mapan malih wonten Praja Negari Ngastina. Awit kula lunga saking negari Ngastina menika urip kula sarwa-sarwi morat marit, urip kula sarwi mosak masik. Menawa paduka sampun pikantuk kabar nek omah kula sak menika sampun dipun sita rentenir sinuwun. Lho, kena ngapa dadi kaya mangkono? Nggih awit utang. Lho sing utang sapa? Kula. Lho kok sambate ning ngarepku. Lah kula menika namung crita, pramila nuwun sewu. Kula ngaturaken manuk ingkang tanpa pepindhan wonten sinuwun Prabu parikesit tasih kestu nampi wontenipun ingkang abdi pun Antisura. Ya jagat pangestu ngara Eyang Penemban piye Putu Prabu menika kados pundi menapa sekintenipun kula kedah paring pangapunten kelawan Siwa Antisura. Kok sik dipitung sik di gereja kanthi permati dipitung kanthi nalar sing genep. Yen to sekirane iki mengko Antisura iki nggone njaluk pangapura lahir batin, yen to pancen lahir batin wene ana pangapura. Mekaten ya. Nanging yen to ora tumus tekan kasunyatan tegesmu ngomongane tok. Antisura kudu diwenehi pidana sing sakmurwat kelampur sing wis ditindakake. Mekaten yang ya. Siwa Antisura wonten dawuh. Apa sekirane pancen lahir lan batin, lahir terus sing batin nggonmu njaluk pangapura marang aku. Lho, lahir batos. Lahir batin. Kabetha-betha kula kapundhut manahipun ingkang ponggir. Kula lahir batin anggen kula suwita, anggen kula nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun paduka angger Prabu parikesit. Yen mangkono tak wenehi pangapura nanging aku njaluk kanthi banget. Yen tono mergane lakon Siwa Antisura mbaleni pakartimu meneh wa sing gedhe pangapuramu aku ora bisa menehi pangapura kelawan kowe. Mboten napa-napa. Sekintene kula kedah nampi pidoro ingkang sakmurwat kalamun ingkang sampun kula lampahi kula badhe samapta ing gati saweging diri. Menawi kula kedah dipun eksekusi mati kula nggih sagah sinuwun. Jagat pangestu ngara. Yen mangkono aku malah wektu dina iki njaluk sak piyantumu. Kula dipun sumuni sak piyantu. Iya.
Merga wektu dina iki ana ing Rajanagara Ngastina mapan Siwa Semar Badranaya iki ingkang wigati dheweke bakal mbangun kayangan ana ing Rajanagara Ngastina. Merga negara Ngastina wis sungsang bawana balik kanane Rajanagara Gajahaya. Mula pakartine sangjaning para kawula arep dibangun dening Yai Nayantaka srana mbangun kayangan Siwantisura. Nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten lho sinuwun. Kepiye Siwantisura? Mboten kateges kula mriku nyela-nyela pangandikanipun Sinuwun Prabu Parikesit. Ugi mboten ateges kula mriku mbadal dawuhipun paduka Sinuwun Prabu Parikesit anggenipun dawuh bilih kula kedah biyantu kelawan bot repotipun Kyai Semar Badranaya. Ning nuwun sewu, nuwun sewu. Kepiye wo? Semar menika derajatipun menapa? Iya Siwa Semar kuwi derajating Manakawan, derajating pamong sartane batur ingsun. Menapa wonten jamak lumrahipun ing atase kawula cilik mingkire ming batur teka ajeng bangun kayangan niku napa wonten cariyosipun? Tur malih kula nuwun sewu. Semar niku kok arep bangun kayangan. Kamangka kayangan niku papane para Jawata, kayangan niku papane para dewa Wataknawa. Ning atase Semar menika mung derajating Manakawan, derajating kacepe wong loro saudan telu saurupan. Lah kok Semar delangap-delangap arep bangun kayangan? Napa Semar niku gadhah wewenang tumrap negari Ngastina? Nyatane gegayuhane Siwa Semar kuwi luhur. Nuwun sewu, luhur bab menapane. Ya ora sanggetak-getak to aku iki isih krungu. Siwantisura ngendika alon aku iki isih midhanget. Nuwun sewu luhur bab menapane. Semar niku kok diarani gegayuhane luhur, niku luhur bab menapane. Wonten pundi kaluhanipun Semar Badranaya? Oh nyatane Semar niku ming kawula cilik, Semar niku ming kawula alit. Ming wong loro saudan telu saurupan wong elek nyala mripat. Lah kok delangap-delangap ucape kepengin bangun kayangan niku nek cara kula tangeh lakone cepak wurunge sinuwun. Panos maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Drohon kowe parat. Panangawan Bagong, ngopo? Lho ora basa karo aku. Padakan aku saiki bareng dereke Sinuwun Prabu Parikesit ki pangkatku mundhak, Ce. Kan basa karo diapuranmu Rasudi Ra Antisura. Lho sajak kowe ora nrimake kelan apa sing wis tak omongke. Ora nrimake kelawan nggonku nyenyamah marang asmane Semar Badranaya. Pancen ra trima blok suta blak utang terus terang arep ngopo kowe? Amit nggih sinuwun, amit-amit. Iya Bagong ora dadi ngopo. Nganti ngungkurke ratune aku. Mas. Hei, Su. Lho. Ngawur. Lho jenengmu sapa? Antisura. Kon ngundang apa nek ora Su? Masa kon ngundang Ra wong jenengmu Dupawira. Hei Antisura. Bagong ngono maran. Saiki padha lanange wae. Kowe ngece karo wong tuaku. Kowe ngece karo Semar. Semar ki sapa? Semar ki bapakku. Kowe ngerti to? Wong ki siji kudu manembah ana ngersaning Gusti kang karya jagat, ping pindhone menungsa ki kudu ngajeni, kudu ngabekti marang kedua orang tuanya. Mula Bagong iki ngajeni ngabekti karo Semar. Mula Semar tak belani nek jenenge bapak kok diorek-orek karo menungsa sing wujudane kaya raimu kuwi ra. Kowe ora arep trima. Ora trima, blok kesut aku ora trima. Jajal aku tak takon karo kowe, nek kira-kira sing diece ngono kuwi mau ki wong tuamu, nek kira-kira ana wong muni, Antisura ki meng anak Jayadrata almarhum. Jayadrata kae gali, Jayadrata kae gentho, wong loro saudan telu saurupan. Jayadrata kae wong ora ngerti subasita dlajikan. Wong bedigasan, wong brangasan, kira-kira atimu lara apa ora? Kira-kira atimu lara ora? Ndas, lara ora atimu? Lho, nek aku ya lara ati, padha aku, Bro, padha aku. Mula ora sak geleme dhewe nyamah karo asmane Semar Badranaya. Lho, nek ngono kowe wani karo Antisura, apamu sing tak wedeni? Ket mbiyen aku ki karo Kurawa, karo turase Kurawa ora tau wedi, Mas. Saiki ngene wae, padha lanange metu njaba. Piye? Metu njaba. Wong bayare sithik kok. Bagong kok ngeyel. Maksude nek arep apa metu jero ki ra ya tambah ragat to, Mir.
sekirane kudu sing paling ora cepak-cepak dit 800 lah. Kuwi nek ya gandeng aku mung bayar 150 ya metu njaba wae. Lah menungso ora tatanan. Kemlewat ucap kowe regem jimat kowe wani ndelok Resi Abang. Ora sak kok kan paribasa nganggepe Bagong Wediyara kowe ngono apa piye? Hah? Ayo muni ya. Saiki wong tua mungsuh wong tua, anak mungsuh anak. Pun malah kula damel kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan mawon sing. Ya jagat pangestu Nggara. Ana kawan Bagong lah kok dadi kewanen kowe ndupak kelawan Siwanti Sura. Ben wong elek niku nek mboten didupak mah mboten. Kamangka iki mau lagi wae Siwanti Sura njaluk pangapura merga saka patrape. Nanging malah mung merga Siwanti Sura nyenyamah kelawan asmane Kyai Semar Badranaya. Kowe nesu malah dadi Siwanti Sura duweni watak angkara meneh. Bagong. Bagong. Kowe krungu ora tak omongan. Pripun penemban? Anti Sura ki lagi arep dadi wong apik. Anti Sura ki lagi arep dadi wong sing mernah uripe, lagi wae njaluk pangapura nang kersane Putu Prabu Paripurnawa. Lah kok malah to dugang kaya ngono sagelepe dhewe ki piye? Mengke riyen niki tlonjonge kula genahke riyen. Sampeyan ampun salah paham lho. Aja salah paham, aja kadu-ati kajuran penampa. Nuwun sewu. Sing miwiti sing ngelokke Semar Badranaya niku sinten? Lho, Anti Sura. Lah, kula niki sinten? Kowe iki ponokawan. Kula anake sinten, Pun? Kowe anake Kakang Semar Badranaya. Ngendi ana lumrahe anak kok wong tuane diece anake meneng bae. Niku anak sing kepiye coba tak takon? Hah? Ana anak krungu menungsa nyangkem wong tuane dielek-elek ning ngarepe anake krungu mripate anake ndelok. Niku anak ngendi sing ora lara ati tak takon. Coba sampean wis coba. Baladewa anake Basudewa. Basudewa kuwi wong ora iso tahan lama. Lara ati ora sampean? Lho aku lara ati. Padha kula, Mbah. Sampeyan iku wis tuwa aja sok muring-muring to. Senengane kok kaya ngono to. Wah, nek ngono iki mah sing luput Anti Sura. Ah, nggih Anti Sura niku sing luput. Lah kula niku mung saderma nindakake laku dharma ya, Pak ya. Ha iya, heeh. Aku ora akeh omongan. Aku mikir lakone judeg Bagong. Ora usah dipikir ben ora judeg kok senengane ora. Ponokawan Bagong, pripun? Ndak jaluk gandeng kowe wis wani mbibiti perkaran niku kudu wani nanggung perkarane. Terus sampean mboten sarujuk kalih kula ngamuk Anti Sura nika wau. Ya ora sarujuk mergo kae pepundhenku kae Siwanti Sura kae wong tuaku lah kok kowe malah wani kaya mangkono. Oh nggih pun, nggih mboten napa-napa. Fine kok, fine. Oke. Ya Pak yo metu wae yo. Ngapa? Aku sinuwun Prabu Parikusit kaya ora arep sida bangun kayangan. Senengane wong kula niku nggih demi kebaikane sampeyan. Kula niku janjane ora trima. Anti Sura niku ora pisan ora pindho gawe rusak kanan Praja Ngastina. Sampeyan kelingan mboten nalikane sampeyan ajeng disinengkake ngaluhur jenengake nata wonten Praja Negari Ngastina, sinten sing gawe masalah? 1 Kertiwindu, 2 Danyang Suwela, 3 Anti Sura. Niku menungsane 3 niku 3 serangkae niku wis damel elek kanan Praja Negara Ngastina. Lah kok saiki arep njaluk pangapura ora wurung ngomong pakartine elek dibaleni meneh. Kok ya sampean tampai piye to? Penggalian Putu Prabu, ature Bagong iki bener. Lah ora wurung ya mbelani aku kowe. Lho karo pendhita kok kowe. Yo, kowe anak lutung ngono kae lho. Ya jagat pangestu ngora wayah turu jagat Ponokawan Bagong. Kula malah ingsun ngaturke panuwun kelawan kowe. Lho ora wurung aja ngaturke matur nuwun. Ndekno kok ngelek-elek, ndekno kok nyalah-nyalahke. Nek ngaten sing salah senes kula ta sinuwun. Dudu nanging sing luput Siwa Anti Sura. Ah. Becik ketitik ala rupamu anu ala ketara. Kakang Patihedwara, kula wonten dawuh sinuwun. Marata diangge ndak jaluk kanggo tentreming Raja Negara Ngastina. Dawuhna marang ngersaning para wadyabala sartane para
kadang-kadangku para turas eyang-eyangku Pandhawa supaya nentremke kanan praja negara Ngastina aja nganti telik Mangindrajala ingkang mrajal kesel-selaning garu. Ih, nok-nok ngestaken dawuh keparang nyuwun pamit madal wasilan malasi sandine wis purna jejiban pasewakan Bagong kula bubarna kang padha seba ingsun kundur kedaton rawuh runga dawuh kula lho gelem apa ora nggih gelem wis gleleng mir gleleng mengsak aku mbubarke pasewakan ya lakonana kuwi dawuh Sinuwun Prabu Parikesit Nanan ngestaken dawuh sinuwun kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Bagong. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Angger Patih Dwara ngawe sangjaring Murati prajurit. Yayi Patih Dwara ngawe sangjaring Murati prajurit. Ana wigati apa Yayi? Sajak rengu pasuryanmu kaya mangkono. Kakang Mas. Kakang Mas Dwara ngawe ingkang rayipun sasi kirana wonten dawuh menapa? Kakang Dwara aku nyadhong dawuh timbalanmu Kakang. Sajak kaya ana wigati sing banget kudu mbok ngendikake paringa dawuh. Nuwun sewu Angger Dwara. Kok sajak cawus guayane ngawe sangya prabdi prajurit niku enten apa? Napa judheg gagas lakon? Mang paring dawuh nggih. Paman Jayasanga kula wonten timbalan. Kakang Wisabaja ana dawuhmu Yayi. Aja kaget wektu dina iki aku nampa dawuh saka ngersane Ratu Gustimu. Ya kuwi Sinuwun Prabu Parikesit. Nampi dawuh saking Sinuwun Prabu Parikesit wonten wigatos menapa nggih. Paman wonten dawuh. Wektu dina iki negara Ngastina ke Taman Kraman. Kamangka para kawula negara Ngastina wektu dina iki wis sayek saka kapti bakal miwiti sartane nyengkuyung nggone Kyai Semar Badranaya bakal nindakake ingkang jeneng ya kuwi mbangun kayangan. Keparengipun. Nanging malah bapak angelane sejulan usuli. Praptane Siwanti Sura ingkang gawe rusak kanan Raja Negara Ngastina. Praptane Paman Antisura kuwi sayekti niat ancase kepengin njaluk pangapura ana ngersane Yayi Prabu Parikesit. Merga nalika semana Paman Antisura tansah gawe rubeda ning Raja Negara Ngastina ning gandeng ana tantri maneh Panakawan Bagong ingkang dadekake pasulayan antarane Paman Antisura kelawan kawula Raja Negara Ngastina. Wila Bagong niku mboten teng pundi-pundi papan kok mesti gawe rusuh. Mengke riyen Ndara, sampeyan aja waton bisa ngucap lho sampeyan. Kula wani kalih Antisura niku enten sebabe. Sebabe apa Bagong? Iki kok nganggo wayang Ndara Setyaki ta kowe? Aku ki anake Rama Setyaki Sawarga. Wah nggih. Kula wani kali Antisura niku enten sebabe. Sebabe apa? Antisura ngelek-elek bapak. Coba. Sapa sing ora lorwati nek bapakne dielek-elek? Nggih ta Ndara? Iya. Dadi sing luput senes kula. Senes kula to. Ya dudu kowe pancen. Nanging kabeh sing wis tak lakoni kuwi mau ndadekake geger negara Ngastina. Geger nggih dirampungi ngaten mawon kok. Niki wong ampuhan kabeh kok, Pak. Niki lulusan kampus sedaya kok niki. Keparengipun Angger Patih Dwara kados pundi? Paman babar pisan. Ndak suwun supayane Paman Jayasanga mbudhalke sangya prabdi prajurit. Segelar sewapan saka Raja Negara Ngastina aja nganti ingkang cicir. Nggih. Lajeng negara Ngastina dirondani satane dirapeti nggone jaga kanan Raja Negara Ngastina. Merga kanan kaya mangkene iki nggone Kyai Semar Badrana duweni gegayuhan mesti pacobane akeh. Istaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Paman ndak suwun supaya nembang tekaraning para wadyabala Paman, Paman Sanga-sanga. Ong dedal Kalarutra Mas Pati Raja Dewaku ya jagatku ya donyaku ya amal-amalku dhewe.
bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Ora mengkono dhisik Raden ngerti windu nggon sampeyan sawetara lenggah ana ing praja negara ing Manimantaka Raden. Iki katon samane Raden Antisura. Iya jagat pangesungkara. Sinuwun Prabu Nirada Kawaca. Iya. Sawetara aku utusan nglawan Antisura nalikane aku wis metu saka pakunjaran negara Ngastina. Sampeyan ki wong kepiye? Ana narapidana kok melayu-melayu. Wah, kowe ora ngerti ngono apa piye? Watekane wong licik, aku ki anak bapa Sengkuni, licikku ya kudu padha, malah kepara ngungkuli tawan licike wong tuaku. Wah, pancen pinter. Apa ya kira-kira sampean gone luar saka bebantane wong Astina sinartan pangestu dening Nayaka Ngastina. Ora usah dadak nganggo izin, ora usah dadak nganggo pangestu. Kene iki buronan. Ngono? Ya, Mula kang saka kuwi aku wis mlayu saka pakunjaran negara Ngastina tumuli aku mapan ana ing Gawa Lokakendra, ana ing kedaton negara Manimantaka kene, Prabu Nirada Kawaca. ya. Sawetara nggone sampeyan utusan nglawan Raden Antisura. Marata diage dangunan paraptane Raden Antisura. Antisura, Kula wonten dawuh. Kakang Mas, piye kabul kawusanamu nggonmu gawe kisruh? Nggonmu gawe pasulayan ana ing Praja Negara Ngastina sartane ana pawarta apa? Pareng matur wonten sanipun Kakang Mas Kartiwindu. Ugi kepareng matur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Nirada Kawaca. Ya, Antisura tak sumanggake. Aturuninga bilih samangke kaonten Praja Negari Ngastina sampun kelampah anggen kula ndamel geger. Lho, kapa kowe kira-kira iso gawe percaya wong Ngastina? Lho Jem. Ketite anggen kula sawonten Praja Negari Ngastina menika kula api-api nyuwun pangapunten, kula etok-etok njaluk pangapura wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Warikesit. Malah ing sakmangke Sang Prabu Warikesit nampi sowanipun ingkang abdipun Antisura wa sing rembag, kula api-api kepengin suwita malih wonten Praja Negari Ngastina. Ya. Nanging kepasang yoja katuju inginu, dereng kemawon kula ngedalaken wisa, dereng kemawon kula mobal babaling kanepson kula damel Pintasaraya supados damel risak wonten Praja Negari Ngastina. Maling sakmangke sampun wonten setunggal perkawis ingkang damel ingkang abdipun Antisura nggadahi pancatan menika bilih menika sakmangke badhe dados geger wonten Praja Negari Ngastina. Ana perkara apa? Teka kowe ndadekake sawijining perkara minangka pancatan gawe rusak sartane nggonku bakal bedah negara Yawastina Raden Antisura. Mugi dados ing kawuningan bilih sakmangke wonten mriku menika sampun lenggah Kiai Semar Badranaya. Wa sing rembag Kiai Semar Badranaya niku badhe mbangun kayangan. Kamangka nuwun sewu. Kayangan menika papanipun papan pernahipun para Jawata Tridasa Wataknawa. Banjur kepiye terus aturmu Antisura? Tumuli kula sakmangke kula etok-etok kula mboten nrimakaken bilih Semar Badranaya badhe mbangun kayangan. Tumuli kula ngawon sengaja kula damel geger. Kula gawe perkara karo sing jenenge anake Semar nggih menika sing jenenge Pun Bagong. Menika kula ngantos ndadosaken pasulayan tumuli medal Jawi. Malah sakmangke kula mireng kabar bilih dinten sakmenika Negari Ngastina ngepiaken Wadyabala kinarya rondo kawonten-wonten Praja Negari Ngastina. Monggo sinuwun anggenipun badhe miwiti bedah Negari Yawastina Sinuwun Prabu Nirada Kawaca. Ora teka kowe pinter gawe perkara Antisura. Ya yen mangkono
Pati Singarudra kula wonten paring kadhawuh sinuwun matuwun jaba kepiyakna barisaning para wadyabala sartane para abdi prajurit segelar sepapan aja nganti kang cicir ndak jaluk kanthi banget kelawan jeneng sira ombongna wadyabala sakmurwating guwa prajurit sing kuat kabeh bala Jawa bala buta watang pamancat sak panengare pisan Gajah gelar singa barong rajek mesti jaga bela mbok menawa mengko nggonku bakal medhah negara Ngastina bakal kelakon wektu dina iki yen ana ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pati Singarudra iki sing menyang kok ming wong loro liyane tesih teng sipingan Gustiwati kula ajeng jeluki malah sing ajeng kula jeluki mah minggat iki nembe bali niki menungsane niki ya ora dadi ngopo tumenggung singa dilaga wonten timbalan tumenggung patas kembal wonten dawuh ndak jaluk wektu dene kepiyakna gelaring baris nono ngestaken dawuh ndang dijabut mah tenguk neng kono kowe iki neng kene dibayar mangkatipun para abdi prajurit menjang menapa mesti ndak dawuhke supayane dawuh budal dina samengko bab perkara wigatine tak kira kowe wis mangerteni ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik tumenggung singa dilaga lan tumenggung padas kembal Woi. Hot. Lah iki belis lanat. Walah. Walik yojo lho ki engko. Olah menungso ora tatanan. Nggonku mlebu ning wewengkon negara Ngastina. Aku ketemu karo satriya rada dhuwur mbang aku. Brengose nguler genos. Tumpangke kuping kiwa tengen. Soe. Piye? Soe. Piye? Sapa kowe wah budak? Lek ngomong ora cetha rasa nyalahke aku. Ya, sapa kowe? Luwih dhisik aku tak pengen ngerti karo kowe. Wah, takon genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti ditakoni. Ya, oke. Sapa kowe ngaku parat? Takon marang aku. Ya iki keseting Nalendra ing Mani Mantaka. Aku wadyabalane Prabu Nirada Kawaca. Ya aku iki tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Diasar para nyata. Sapa kowe? Kowe wis bagus nganggo blangkon prada perang. Sapa?
ngaku kowe takon marang aku iki Atmajane Senopati Ndorowati anak Senopati Ndorowati sapa kowe Atmajane sawarga Kanjeng Rama Setyaki oh biaji gore kowe anak Setyaki ta kowe yo bapakmu isih urip wis mudhar menungso ora tatanan mudhar-mudhar ki wong tuaku bapakku wis manjung ning swarga oh yo nek ngono kowe arep nyusul ketemu aku kowe pengen nyusul pakmu iya kowe metuki karo Tumenggong Salukar Kakon Barat ki pengen nyusul karo bapakmu kok kan cangkem sapa kowe ngaku Raden Jaya Sanga ya Raden Sanga be kok ora sanggong wae ora sakukan gelem sing tanpa guna kowe ngirit Wadya Blas gelar sepapan tekan kene arep ngopo bedah negara Ngastina mangerti ana negara Ngastina wektu dina iki lagi ana parangmuka aku parangmukane bareng mbok parangmukane aku kowe ora trima rene mat sore tak nggo gatheng siramu ida matamu kowe bayo kendel-delke kemlewat kowe ngregem jimat kowe wani dilat mesti abang kowe coba dan hut gendoy mas begundal iki sabato cakak siramu sabato waduh nyantol barang banget ya ora mendelik ngono kuwi to medeni kok. Mati kowe ya. Mati yo. Hut
Wah. Sentimen ro aku kok iki. Wah. Wah. Wah, gugu karepe dhewe kowe karep piye kowe? Sapa iki menungso kok mripate mendonong matamu kuwi kowe ora tepung karo aku apa piye iki putune Prabu Baladewa sing saiki wis dadi pendhita ning Cemara Sewu iki putune Begawan Surigana ta ya iki Raden Wisabraja ayo karo ngopo kowe wadobalane Prabu Niradakawaca kowe ora mawas apa piye iki lho diapurmu iki wis suwek iki lho wis suwek wah rawi-rawi rantas malang-malang putung negara Ngastina bakal tak bedah piye negara Ngastina bakal tak bedah kowe arep bedah negara Ngastina ngono apa piye iya pancen nyata negara Ngastina tak bedah dadi kukupan negara ing Manimantaka wah wedhah cuangkem warat wah sambatoe iki ngadeg tangi nek celinang tangi waduh mati sing aku tibano ora-orane aku gegrek mungsuh diapuran apa ming semono kowe ngantem apa ngantem kok ming matrumpe ora krasa ayo meneh sing wis seru ayo ora krasa ngantem saita mer seketi mburi kurang kanca krubutana kurang gaman bedatiyo ayo penjaluk mudhar ropita latiheni wah udah wujud banyak yang ngecoba nih aku wewas bisa kamu sesat saya coba nih ya dilihatnya kon maju nek raine pengen suwe maju rene ora mengene ngono kowe padha bola piye kowe kowe mula kowe kuwi maming tengok rono rene wah ngrekoso rene ligo tangane ngapuran sang melat oh pinter asune wah kewirangan piye kewirangan aku musuhmu musuh ki ya diadepi kok malah jire ketemu dimati ngono anggepe diapurmu kuwi anggepe kowe satriya tama ngono piye anggepmu kowe pejabat ngono apa piye anggepmu kowe wong duwe derajat pangkat kowe tekan negaramu kok dilihat dikang ora melek apa piye matamu ki jaluk ora jate ayo mati kowe ayo liyane tunggale kowe yo aku tunggale Wadyabala kowe mau ngaku aku sapa ngaku kowe sapa Tumenggung Jurang Curi sapa Tumenggung Jurang Curi ya kowe ketemu karo Raden Wisabajra padha karo kowe ninggal bayo nang sak pinggire jurang Curi arep bedhah negara Ngastina jare Ratu Gusti Musing Prabu Niradakawaca arep bedhah negara Ngastina pancen iya
Ayo sing tak angkah negara Ngastina dadi kupan negara. Manimantaka kelakon penjangkam. Wah. Tangi. Manungsa ratatanan ketemu karo Denusa. Bajrapun dol karo ketemu Sanjang Rama Yama Diwati. Ayo. Nek kowe wis wegah nyawang gelaring jagat esem rembulan. Kowe wegah nyawangin Helitan. Ngantemu, ngantemu. Wujudmu kaya ngene kok. Wujudmu kaya ngene kok. Wah. Wah. Man. Iman. Wonten dawuh. Rene. Nggih. Wah, kok koyoke gayeng niki. Gayeng-gayeng. Waduh. Wah. Rene man. Nggih, wonten dawuh Den. Wah. Iman Subala di sini. Waduh. Wah, kesel aku. Capek. Yo. Pripun? Padoske unjukan apa pripun? Goleke. Wah. Sekedap kula goleke niki kayake wonten pengendang bareng jipuk niku. Ndang, nggih sabar kula jaluke tukang son. Wah, aja ta jaluke tukang son. Lho niki niku minuman berkhasiat. Niki banyu suwarga niki. Diunjuk niku. Apa kuwi? Pun diunjuk mawon. Wah. Wah, nawak kesel kaya ngene wae. Pacane diombeni ngene ese. Enten ese niku. Pun gak diunjuk Den. Waduh. Wah, iblis lanat. Menungso ratatanan. Hei! Waduh panane Prabu. Nirada kawaca tekan kene. Musuh Raden Wisabajra ora bakal orane. Aku gegrek musuh dapurmu Parade. Sing jenenge Wadas Kembal Mati. Jurang Curi Mati. Salukat Katut Barat Mati. Sing rene suwekmu tekan kene. Anggepe nang negarane wonten Delajik. Man, wonten dawuh. Kowe iki piye to? Lho ndi wonge mau? Ola iki. Wah iki apa sing tombek kene aku ki apa ki? Nggih. Niku wau banyu apa? Nggih banyu biasa. Banyu biasa kok sirahku dadi gliyek kaya ngene. Nggih niku banyu biasa cap kepala jenggot niku. Setan anggur to kuwi mau? Nggih. Wah, berneneng saiki. Berneneng wah. Waduh, piye lek perang ngene iki? Wah. Waduh. Wah, lha kok dadi nang mripatku isine mung Yanti. Wah. Wah, alah. Wah. Oh, alah, yo te. Dikasih satu persatu. Rumah saku Yanti iki kok selerane wong mendem-mendem. Wah, ya. Angger Wisabajra wis kalap. Wis kemendemen. Ya, Wadyabala Manimantaka tandingane Iman Subala. Ratalah. Sapa kowe? Sapa kuwi? Ono wong kok cengengesan wae. Anggepe ning arep Wadyabala semono mbon kok cengenges. Ayo.
Kowe jar arep mbedhah negara Ngastina, ngono apa piye? Iya dasar Kepranyata. Sapa kowe ngaku para iki anak Praguta? Raden Iman Subala. Sapa? Raden Iman Subala. Sapa kowe? Takon karo aku Karna Lele. Sawa Karna Lele. Karna Lele. Yo. Dasar Kepranyata. Ketemu bola lawas. Linggo kene. Piye Raden Iman Subala? Kowe pengen penak uripmu ora? Wong kuwi sing diangkah urip kepenak bojo ayu. Pengen penak uripmu ora kowe? Pengen bali sirahmu wutuh ora? Lha ya karepku ngono. Balya. Lho piye to kowe? Balya rasa perang karo Iman Subala parat. Ora rasa perang ki piye? Oh, ora ngerti apa piye. Mataku wis abang kaya ngene iki. Aku nek perang mah ngawur-awuran. Karepmu aku kon ngalah ngono kuwi. Ngalah. Pilih ngalah ning penak awakmu, mbangane menang ning kowe ra kondang. Oke, Karna Lele padake. Penake lungguh kono aku tak bali mulih wae. Kana bali Co mundur wae, Co. Astungkara Sidam siaring bawana langgeng Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Wergen Sang Marudayang. Pak bolong kali cedhi sapa sing gawe nangka bosok dikopya kari betone. Lodolo ya. Ya Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sangganing para Durandara, sangganing para Jawata. Benten kan padatan maduka. Ngawontenaken repat ageng Sangya para Jawata ingkang kados mekaten Adi Guru punapi. Ingkang dados wigatosipun ingkang Kakang Sidik pangudalu dae nyadeng dawuh. Inggih Kakang Narada. Sayekti rikala panjenengan ulun katimbalan mandhap wonten ing Madyapada. Sowan wonten ngarsanipun Kakang Wismaya. Kakang Wismaya dinten sakmangke nggadahi gegayiwan inggih menika piyambakipun kepengin bangun kayangan. Awit Kakang Semar ngraos bilih negari Ngastina panguripan wonten praja negari Yawastina sampun nowah. Mboya dados becik nanging malah dados mboten kantenan kawontenanipun Kakang Narada. Pramila kayiwanganipun Sangya para kawulun praja negari Ngastina ing ancas Kakang Semar Badrana kepengin nandandosi tuwin ing sakmangke badhe mbangun pakarti sinebat mbangun kayangan Kakang. Mesthi mawon Kakang Resi Kaneka Putra sampun priksa jalaran sampun wungsal wangsul marambah makaping kaping anggenipun Kakang Semar Badranaya mbangun kayewangan. Meski mawon Kakang tansah ngginakaken tembung bangun kayewangan menika teges kepingin mujudaken papan ingkang endah matsinamatan daya dinayan tebih saking regejegan pindhanipun gesangipun Mara Jawata tridasa watakna wonten sakmadaning kayewangan Kakang. Pramila dinten sakmangke ulun nglarapaken Sangya para Jawata menika ingkang wigati bakal ulun suwun sartani ulun dawuh supados mandhap wonten praja negari Ngastina sakbiyantu marang Kakang Semar Badranaya anggenipun badhe miwiti mbangun kayangan Kakang. Mari mekaten cala dawuh Paduka Dewi Pramesti Bathara Guru ingkang Kakang Sidik mangudalu-dalu kantun derek. Mangke kula suwun supados ndhawaken dumateng sangyaning para Durandara supados mandhap wonten ing Madyapada Kakang. Ha nggih Adi Guru ngestaken dawuh Paduka Dewi Pramesti Bathara Guru malah ingkang raka nyuwun pamit tata samapa ing gati sawi going diri samangke badhe mandhap wonten negari Ngastina Adi Guru. Mboten pangling mriku Eyang Retiwindu Sasi Kirana. Eyang nuwun sewu. Lah ketoko panjenengan mriku mapan wonten sak njabaning pakunjaran negari Ngastina. Oh lah dalah. Kowe ora ngerti wewatekane anak Pati Sengguni to, Gem?
Nalika aku dikunjara rak ya aku pinter golek srana supaya nek iso mlayu. Seka pakunjaran negara Ngastina, maringkaten panjenengan mriku nyalai pernatan hukum negari ing Ngastina. Luputku nggo napa Sasi Kirana? Coba petungen luputku nggo napa? Wong aku ki duwe kebebasan. Aku ki pengen bebas, aku pengen supayane urip ning sak njabane pakunjaran. Ning sampeyan mriku nantang lepat. Sampeyan mriku damel risak ingkang tenan praja negari Ngastina. Njur karepmu paripaksa kedah manut kalaning Geng Payah pun Sasi Kirana. Kowe kudu nguruda paripaksa kalawan Raden Kertiwindu nek pancen arep ngunjara kelawan Kertiwindu meneh. Yo maju mrene, aku ora bakal wedi nanding kridamu Kanjeng Hyang. Mati dening aku Sasi Kirana. Tantanan anak Gatotkaca ki pancen pakartine pancen nyangklak sak nduring tenggak ya. Aja mbok anggap mung tekan semene licike Kertiwindu titenana Sasi Kirana. Sialan menungso ora tatanan. Lagi wae tak kipat tak candak sirahe. Lah kok wis ora ana. Ora. Yen to ora tak sawang, ora tak jaga kanon praja negara Ngastina, rusak mergo menungso siji kae. Yo jagat pangestu ora wayah ora jagat. Ora menggota dhisik Yayi. Yayi Wisantara, aja kaget nggone Siadi, ndak piji suwanana ngarsaning pun Kakang ana ing Kadipaten Mancala. Yayi Wisantara. Wah. Kakang Adipati Pancakusuma nimbali kelawan suwane adimu Wisantara. Kakang eneng apa? Aku ngaturke basaku katura ya Kakang. Iya. Dimas kadanging pun Kakang tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana. Iya tak gegem ndadekake jimat. Ana wigati apa teka nimbali kelawan sowane adimu Wisantara Kakang. Wisantara ana paran. Yektining nggonku nimbali kelawan marang tamu iki ya merga disababake yen aku mbok keparengake bloko, aku ora jenjem sartane aku ora karasan nggonku lungguhing kadipaten iki. Lho lungguh sik. Tegese ora jenjem, tegese Kakang Pancakusuma ora karasan lungguhing kadipaten Mancala ki lire piye Kakang? Mergo engko sikik to. Wis watara dina, watara sasi kelakon nalikane Eyang Kertiwindu prapta mrene ingkang wigati ya kuwi ora ana liya kejaba mung aja-aja iki lawan kakangmu Mancala. Ya babakan negara Ngastina ingkang Pancakusuma luwih duweni wenang ngukuhi kaprajan negara Gajahhoya. Bareng ndak petung, ndak gelar, ndak gulung, jebul pancen bener sing dadi ature Eyang Kertiwindu. Kosik lho Kakang. Aja duweni panemu sing kaya mangkono, mergo mangertiya. Kertiwindu kae watake nista, watake candala, budine angkara.
kae anak sawarga Sengkuni kae pancen kaya mangkono kae. Aja mbok percaya. Kae gunemane ana sing apik ora ana sing becik lho Kakang. Nanging bareng ndak pitung pancen bener. Ya bener ngendikane yang ngerti windu kuwi luput. Nanging bareng ndak pitung wektu dina iki aku ngrumangsani yen to aku luwih pantes lungguh ana ing dampar kecana negara Ngastina. Lho Kang sapa kuwi Wisantara. Lungguh Kang prayoga wektu dina iki bakal ndak jaluk baline negara Ngastina. Ana panguasane Turas Eyang Puntadewa ya iki Adipati Pancakusuma Wisantara. Jambalik nalika semanten ical watake ing satriya saking Sang Adipati Pancakusuma wae. Permara remayo swayong amreh. Wah! Yata laruta sangking kutha sang guru kula yanama Tosa Sang Sri ya jagat pangestungkara wayah jagat bareng tak pitung parikesit ora pantes nglungguhi dampar cana negara ing Ngastina Kakang. Kakang Pancakusuma elinga lho Kakang. Elinga Kakang, aja kaya mangkono Kakang. Wisantara rasah kokean genem sing tanpa guna. Bakune minggir yen to pancen kowe sarujuk. Ora sarujuk karo sing dadi panemuku minggir. Lho, kok sik putuku Pancakusuma kok siki. Kenjang kancing langit kelap-kelap katon Lir kenjang alis riseng mawe gandrung saparan ora pangling kaya yang ngerti windu. Iya Pancakusuma. Lho kok sik lah kok dadi kowe mecicil kaya ngono? Mecicil ora tak sawang kok kowe beda kelawan padatan. Eneng apa Pancakusuma? Aku arep takon karo kowe yang piye? Ana wigati apa kowe rawuh mrene? Aku arep ngandani karo kowe. Iya. Negara Ngastina ketaman kraman. Disababake anane Semar Badranaya ingkang kepengin bangun kayangan. Lah menungsa ora tata. Wah, lah piye kae? Wah, bola bali ya. Ora pangling Wisantara ki ya bola bali anak bapa Wisanggeni mula ngerti sejatine ya. Ora apa-apa, tutuk-tutukno Kang. Tutuk-tutukno. Aku ngerti kuwi sejatine dudu karepmu nanging pancen ana suk maning jajalanat ingkang ngangslup ana ing anggamu Kakang Adipati Pancakusuma tak tutke saka kene Kakang. Mbel kekuk sak dolit tombel mel. Lah kok tenan. Manik Maya mau sore jar arep sak biyantu karo aku. Lah kok tenan. Beda karo jaman aku nderekke para ndara-ndara Pandhawa. Pendak-pendak aku mbangun kayangan ki Manik Maya ora tau cocok. Manik Maya ora tau sarujuk. Malah saiki kok nggawa rombongan akeh banget. Dewa medun kabeh ngeten iki lho sinuwun tiyang niku nek ketrima. Iya, Kyai Semar nggih. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun. Ya paripurna maulun tampa.
parikesit inggih. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk ulun. Iya curiga nanta ulun tampa. Kakang Semar, piye, Guru? Nyun pangapunten Kakang Radrandet anggen kula sowan. Wonten Praja Negari ing Astina. Ora apa-apa, karang kebutuhane dhewe-dhewe. Kewajibane dhewe-dhewe. Nggih, Kakang. Terus kene aku tak njaluk sak biyantumu. Wengakno lawang batinmu, aku tak mbuka yokan. Terus kek ndonga bareng. Arep kowe dewa kowe ya tak jak ndonga. Supayane apa kae? Setengah papat wis. Adan kae kepiye? Inggih Kakang kula namung sumedya ndherek dawuh jenengan ndika Kakang Ismaya. Ayo diwiwiti alon-alon aku tak ndumuk kuncung muga kasembatan apa sing tak gayo manik maya. Narada kowe melu ndonga. Nggih Kakang Semar nggih. Hendra barang iya pukulun ngesraken dawuh. Mareka den mrayitna semuriris eka balik titiane iki lho ngene iki lho wis kaleksanan lehku mbangun kayangan. Inggih Kakang Ismaya nderek mangayu bagya sekethi jumuro ya padha-padha gene iki mung gampang bangun kayangan. Waton kabeh padha nyarujuki waton kabeh padha matuk kabeh padha nyengguyung mesti kaleksanan apa sing dijangka. Inggih sawangen kawula ngestina padha kemruyuk padha seneng-seneng atine padha gumyak padha tentrem pikire. Inggih Kakang malah ulun ngaturaken pamatur nuwun sakmangke menawi kathah lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa arep kondur makayangan. Inggih Kakang. Kakang Semar ulun kondur makayangan nggih Kakang. Ya Narada sing ati-ati. Dewa-dewa kitu dijak munggah meneh ning kayangan. Lah kok dadi keraton Ngastina ambune wangine wangi dewa kaya ngene. Matur nuwun nggih sinuwun. Sampeyan kok ya sarujuk kalih panemu kula. Iya Kyai Semar. Merga jalaran negara Ngastina yenta kayangane ora mbok bangun. Ora bakal iso wujud tentrem kaya mangkene. Nggih. Malah kula nggih ngaturke matur nuwun nek kathah lepat kula nyuwun pangapunten. Iya tiba sepadha-padha. Ya. Menika Kakang Mas Adipati Pancakusuma. Ya jagat pangestungara pancen iya parikesit. Inggih Kakang Mas. Arawuh wonten Praja Negari ing Astina. Parikesit Blakasuta aku ora arep nrimake nggonmu madeg nalindra. Aku njaluk baline negara Ngastina sing pantes lungguh dampar kuwi Pancakusuma dudu kok dapurmu parikesit. Engga kula kanthi medal nggo. Kyai Semar, ampun kok. Kyai Semar aja. Ampun kok. Allah. Ridho mawur mangapur purahan tengarane ngajurit. Niki sampean ngerti niki napa niki? Kyai Semar aja dolanan kuncung Kyai awakku panas. Ampun kula demok niki. Aduh Kyai mati aku.
Wah. Wah! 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 Ana wis mati kok ya isih pengen ndek karep pengen njaluk bali negara. Kyai Semar ana kahanan napa lah kok dadi aku mapan ning Praja Negara Ngastina. Sampeyan niku napa mboten sadar? Napa mboten ngrasake ana diangslupi bekasaan kaya ngoten niku wae. Ya pancen aku ngrasa ana sing mlebu ning awakku sapa. Nika wau nggih mboten sok maneh wong menungsa niku kedunungan hawa papat nika Tandara. Iya. Nika nepsune Prabu Duryudana. Nek sukmane Prabu Duryudana mun lebur teng kawah Candramawa menika. Ning nepsu kan menungsa niku kan duwe kan nganu to nek wong iki. Iya Kyai kok ya campur bahasamu. Nggih. Kan nek menungsa niku duwe awa papat sing werna abang niku lho napa jenenge sing nepsu amarah. Ha niku nepsune Duryudana karepe arep njaluk baline negara Ngastina, karepe isih pengen ngukuhi negara Ngastina. Njur saiki pun modar niku. Njur iki kepiye? Ampun kalaksanan leh kula mbangun kayangan. Mriko Mang Manunggal Kempal kali Ndara Parikesit. Kyai Parikesit. Lah kae ya wong wis mati kok ya melu-melu. Kowe ya wis mati kok ya isih membo dadi ratu barang. Kyai Semar, heeh, piye? Ketemu neh karo aku. Neng Mahabharata ketemu, neng zaman Madya ya ketemu. Mbokmu piye kabare? Ning neraka piye mbokmu kabare? Aku njaluk negara Ngastina. Alah ora usah ngono kuwi. Padune wing arep mangan Ndaraku Parikesit to kowe. Tak dumuk kuncung kowe. Aja Kyai aja awakku panas. Ben kowe sisan lebur sisan ora. Oh. Oh. Ah. Ah. Sukmane kala ketek. Wis dipateni saurunge Bratayuda, bar Bratayuda kok ya isih golek kesempatan. Kae mau ora pangling anake Prabu Niwata Kawaca. Kae ning lakon Semar Mbabar Jati Diri wis metu. Saiki metu neh ning diangslupi kala. Ya wis ben kedarang-darang. Wong ki nek ora lahir batin karo Semar do kenek si kuning dewa dhewe-dhewe ora.